Ustung kaping titimung sokolo titahing Gusti jalulan wanita arsa mestuti eti endahing budaya Jawi. Kanthi hanindaken lampahing upacara adat panggih temanten satataning gagrak ngayuja karto hatining rat temanten kakung miwah temanten putri Sabto Ardianto Tasya Indah Anurbela lancaran bindri hangu mandang caos pakurmatan rawuhipun paraga ingkang kepareng hangasta sanggan pamethuk temanten putri. Ngumandang lancaran bindri kinarya asung pakurmatan rawuhipun paraga ingkang kepareng hangasta sanggan pamethuk ing temanten putri Tasya Indah Anurbela kinarya sulih sarira keluarga ageng Bapak Setyo Purwono tuwin Ibu Yusti Imawati kepareng abiyantara sowan panjenenganipun Bapak Sangaji tuwin Ibu Apriana Sulistianingrum kepareng hang larapaken sanggan pamethuk ing temanten putri. Kadidi priksa Ibu Alifah jangkep serah sarana pamethuk ing temanten putri gedang raja gegadangan muga temanten sakloron tansah manggih raharja kinantenan suruh ayu donga pamuji mugi temanten sakloron tansah manggih rahayu. Ladrang temanten hangumandang caos pakurmatan panggih satataning gagrak ngayuja karto hatining rat minangka dadya tandha cehna bilih ingkang hapala krama taksih asipat kenya lan jejaka pangira jagat godhong kinarya rumembe woh surya kelawan tengsu dene oyate winastan bayu bajra ing embanan dening paraga piniji miyos kembar mayang dadya sarana pamberating Sukerta. Wuri sawingingipun temanten putri nenggih tiyang sepuh kekalih miwah keluarga ageng Bapak Saiful Ahmad Saiful Anwar tuwin Ibu Alifah miyos temanten putri hingayap sagung kulawarga tanpa antara dangu saking korining sasana pahargyan kawis tinggal teja ingkang kinuwung Prabowo sayak titejane temanten kakung Raka Mas Sabto Ardianto ingkang kepareng kakanthi paraga piniji hingayap kulawarga ageng Bapak Setyo Purwono tuwin Ibu Yusti Imawati minangka dadya pralambang sentosa jiwa sentosa raga sentosa temanten kakung jejer minangka pangarsaning Bali Wisma. Paripurna kapapak paraga ing kepareng hangasta sekar kembar mayang salajengipun dipun keparengaken miyos saking sasana upacara minangka dadya tandha cehna pasrah sumarah mring purbaning Kang Maha Kawasa saya caket tindaira temanten kakung miwah temanten putri temanten kakung hangasta gantal cacah sekawan dene temanten putri kepareng hangasta gantal cacah 3 dumadi saking roning suruh pinilih ingkang matemu rose balangan gantal tumomo jatining lesan tumomo jatining katresnan kakung kang miwiti kakung kang hamungkasi. Gantal gunggung cacah 7 mugi Gusti ingkang Maha Wenang tansah paring pitulungan, tansah paring pituduh, tansah paring pituwas tuwin pitungkas tumraping temanten kakung miwah temanten putri paripurna tata cara balangan gantal.
jumangkah padaning kakung mungguing ranu padha salebeting telawah winastan upacara ranu padha tanggap temanten putri sesuci ampean dalem ingkang raka garwa kanthi ubarampe tirta sekar adi mancawarna tirta tegese banyu minangka dadya lambanging urip lan panguripan tirta ugi minangka dadya pralambanging kawruh lan ngelmu sesekaran pinilih maneka warna hamancawarna minangka dadya gegambaran manunggaling sedulur papat kalimo pancer siji kakang kawah loro adi ari-ari tiga winastan rah utawi getih sekawan papak puser bilih panceripun badan wadak saliranipun temanten kekalih upacara ranu padha minangka dadya tandha cihna raos setya bekti temanten putri Tasya Indah Anur Bella dumateng ingkang raka garwa Raka Masabta Ardianto tumraping kaum muslimin lan muslimat tata cara ranu padha kanthi ubarampe tirta sekar adi mancawarna ugi minangka dadya pepemut lampahing kewajiban rukun Islam cacah gangsal sahadat salat siam Ramadan zakat lan tindak haji tandha cihna mungkasi tata cara ranu padha kanthi donga pamuji krenteking ati ladi lan pakarti ingkang tansah tinuntun dening budi pekerti ingkang utami kepareng salajengipun jinunjung temanten putri kepareng kakanthi jumeneng temanten putri tandha cihna hamungkasi lampahing tata cara ranu padha sampun kepareng jinunjung temanten putri kalajengaken tata cara wiji dadi tigan ingkang kinarya dadya sarana saking tembung tiga winastan siji lahir loro jodoh telu tibaning pesti manungsa sadarma hang lampahi pecah wiji dadi babar tumangkar wiji sejati lulus raharja kalising sambe kala upacara adat panggih temanten gagrag ngayu Jakarta Hatiningrat juru sembaka kepareng hamrat ditesaken lampahing kirap temanten tumuju ing sasana adimulya nuwun mangayu bagya rawipun kadang pisan kinasih Bapak Setya Purwana tuwin Ibu Yusti Imawati kepareng hangayap lampahing temanten kakung miwah temanten putri tumuju ing sasana minulya kirap temanten ngayuja karta hadiningrat sungsasmita gati padha sih
sampun kepareng prapta madyaning sasana minulya temanten kagem miwah temanten putri katuraken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur sagung kulawarga sampun kepareng suka pahormatan lampahing dijelasitaning upacara panggih temanten satataning gagrak Ngayogyakarta hadiningrat legah ing sasana dimulya temanten kakung miwah temanten putri. Sura ambata rubuh gumuruh maneker wiyati saisining jagat isin-isining siang kelawan ratri samyaha memuji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Yang Maha Suci kasembatan daup lenggahing sasana adimulya temanten kagem mimah temanten putri kepareng ginelar lampahing titilaksitaning upacara tampa kaya pinilih bibit ingkang bobot wiji ingkang mentes pari jagung deleotek palawija cinampur dana arta receh pon-pon dalah sekar setaman cacah selangkung wiji pinilih mugi temanten kagem miwah temanten putri tansah dadya jalma kang linangkung jinangkung wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci tinamping pepangkoning garwa sayekti minangka dadya pralambita bilih wijining kakung hamung pantes tinampi ing putrinipun hanampi kayaning kakung kanthi permati datan wonten ingkang jijir kinarya dadya kegambaran jejering garwa ingkang sulistya ing warna garwa ingkang gemi nastiti lan ngati-ati paripurna hanampi kayaning kakung tinangsulan kayaning kakung jengkar saking sasana palenggahan kepareng hamasraken kawidagdaning tampa kaya katur panjenenganipun Ibu Alifah. Semoga tumbuh benih-benih kebaikan yang nantinya akan bersemi, berbunga dan berbuah kebahagiaan untuk Sabto dan juga Bella. Mata uang kecil dalam prosesi tompo koyo mengingatkan kita bahwa tidak ada hal yang besar tanpa dimulai dari hal yang kecil di dunia ini. Tidak ada yang pintar tanpa belajar. Tidak ada kesuksesan tanpa diawali dengan kerja keras. Dan kini kita semua tahu bahwa dari rahim Ibunda Alifah lahirlah seorang putri yang pintar dan cantik, yang sehat dan juga santun, Tasya Indah Anur Bella. Dan atas kehendak Tuhan menjadi pendamping hidup bagi lelaki yang sangat dicintainya, Sabto Ardianto, putra dari Bapak Setyo Purwono dan Ibu Yusti Imawati. Kandining tumuwuh, salami wus awas eling, eling, marang lukitaning alam, surga di bawah telapak kaki ibu. Paripurna hamasraken kawidagdaning tampa kaya kepareng kondur lenggah wonten ing sasana palenggahan salebeting sasana dimulya temanten kakung wah temanten putri.
sesuci asto hangi cali salwiring sukerto mugi suker sakit sumingkir sirno larut manggiyo rahayu widodo kaleso saking sampikolo. Paripurna sesuci asto temanten kagem miwah temanten putri kepareng linadosan sekul walimah salebeting lampahing tata upacara dahar walimah. Upacara dahar walimah sekul puner hawarni jenar minangka dadya lambanging kamulyan miwah kabagyan rerampatan ulam pindang ati antep gurih pengasih minangka dadya perlambang sandang pangan lan papan sandangan lair ingkang hawujud busana dene sandangan batin wujudipun tandang tanduk tingkah laku solah sloga lan muna-muni mila tumraping bebrayan Jawi wonten paugeran ajining diri gumantung saka kedaling ladi ati ladi makarti ingkang tansah tinuntun dening budi pekerti ingkang utami ingkang angka kalih dahar walimah minangka dadya perlambang pangan dedaharan lair ingkang hawujud boga dene dedaharan batin wujudipun pitutur lan wewarah wewangson tepo tulodo jumbuh kalian pucaling agami kang rinasuk ingkang angka 3 dahar walimah minangka dadya perlambang papan papan lair ingkang hawujud wisma dene papan batin inggih menika swasana ingkang menep ayem tentrem jinembagya mulya langgeng lestari ing donya tumekaning delahan handahar klimaing kakung sarwi lawuh ati antep tegese wus mantep sajroning ati temanten kakung lan putri pinesti dadi jodhone pinesti dadi jatuh kramane. Tumuju ing palenggahanipun temanten kagem wah temanten putri sasana adi mulya sekar-sekar hamonca warna jinambangan sapontho-sapontho not ing warnanipun saperangan sekar ingkang hawarni seta mameh swasana sukarna saperangan sekar ingkang hawarni rekta hamimbui asri edining sasana adi mulya paripurna handhahar klimaing kakung tumuli salajengipun minangka jangkeping titilaksitaning upacara dahar walimah temanten kagem miwah temanten putri kepareng linadosan unjukan toya wening. Linadosan unjukan toya wening temanten kagem miwah temanten putri hangunjuk
tirta wening, tirta dadya lambanging urip lan panguripan. Tirta gi minangka dadya pralambanging kawruh lan ilmu. Mugi temanten kekalih tansah pinaringan gesang lan panggesangan ingkang lumintu. Tuhan kebaing berkah dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang mening mugi tansah dadya pepeling weninging cipta satemah saketo hambabar kabagian kamulyan sumrambah sagung kulawarga. Purnaning hangunjuk toya wening kinarya dadya pratandha. Hangancik laksitaning adicara candhaipun temanten kekalih pareng hang lepas canela duwung kasuwun pinolos minangka titi pratandha tumapak lampahing titi adicara ngabekten. Dateng paraga piniji ingkang kepareng hang lolos duwung katuraken bumi panduwan ingkang tanpa pepindhan salajengipun dipun keparengaken kundur lenggah wonten ing sasana Mindolya. Temanten kagem miwah temanten putri kadherekaken suwan ngabiyantara suwan wonten ngarsanipun ing Rama miwah ibu. Hangaturaken sungkem pangabekti nyuwun idi pangestu. Pituture Ibu Rama Miang Prawrada Sepo Wase Prakara mapan nyata manungsa datan
siji kabegan jati loro jodoh kabeh pas titibaning kotrat manungso hamung kabeh iku kapurba kang maha kuwasa lulus raharjo kali sing sampikala upacara panggih temanten satataning gagrak ayu Jokarta hadiningrat katuraken gunggih panduwun ingkang pepindhan awit sampun kepareng-paring berkah donga pangestu sagung para tamu kakung putri sinedahan kepareng salajengipun ing kaliyan siang punika kalajengaken adicara foto sesarengan temanten kekalih tuwin kulawarga. Bapak dan Ibu hadirin sekalian kami hormati, telah bersama-sama kita ikuti, kita saksikan bersama rangkaian prosesi upacara adat panggih pengantin Gagrak Yogyakarta untuk kedua mempelai Tasya Indah Anurbela dan Sabto Ardianto. Mewakili keluarga dari kedua mempelai mengaturkan banyak terima kasih atas hadirnya segenap tamu undangan pagi hari ini, terus serta memberikan doa dan restu menyaksikan rangkaian prosesi upacara adat panggih pengantin untuk kedua mempelai. Dan selanjutnya kami akan mengagendakan sesi foto bersama dengan keluarga inti dari kedua mempelai.